Weh, latala. Singo muda Manggala Putra. Wes!
Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Ya, oh ya, oh ya, oh oh, oh oh, oh ya, oh ya. Ah,
Cek cek. Mriki desane pundi Ngunut? Sedaya masyarakat Ngunut sehat nggih. Alhamdulillah kok ramene kaya ngene. Aku wis suwi ra ning babatan. Apa ning daerah Ngunut lah sik pisan niki to, Bu? Piantun mriki Dek ya ayu-ayu. Kuwi kira kuwi. Ayu apa? Lah nyatane lho piantune lho kok. Wong loro iki lek guyu delok. Nyapa? Untune resik. Lah piantune lampun sepuh. Lah guyu iki mbok rada mingkem ora. Tak injelake lho bae lajeng sarep. Sumeh, kuwi tandane sumeh. Diaturke, Mbah. Lah ngono didongakne. Ya ampun, niki tenggriane sinten? Bapak Mohan. Reokan sing ora umum ki ning Ngunut ning omahe Pak Mohan ki lho. Ora umum. Nanggap reok geden, ganongane kentung bongge karo tole abdan. Jatile wonten 6 dalam rangka peresmian bonsai sawo menika alhamdulillah. Kok bonsai? Iki lho nyukuri entuk sepeda iki lho. Udu. Adewe pola sing apik. Lah pola apik gor utak-utuk. Paling ngendal lak iki lak rombong aku. Oh ya kowe ndi? Kowe melu sapa? Aa apa ee? Aa. Melu aa rene. Lah aku ee. Kowe golek dhewe kono. Aku ya kanca tukang mendem kene aku. Ya. Ah wong mau campuri bir mumet das kok. Kowe rombonganmu kono. Ya, iya. Oke, siap. Lanang tok. Iya. Awor wong wedok banci kowe iki. Paru edeng ya. Ya. Iki lho, tak Ndi? kira. Ya. Batese iki rono nggonku, nggonmu rono nggonmu. Mbok ya. Lah penak Ora kene. apa-apa. Ha kene iki bolo kok iso. Iki kok 20 gelem ping 10 ya apik Mas. You sit down please. Kirek apa piye? Aku karo tole dhisik. Ya, Ca. Dri. Lah kok malah kayak ketek aku. Kesepak.
Wong ki sing digugu Ah, omongane. batas tak pancal ndasmu. Lah sik kono ae lho kok. Batese adewe ngendi? Iki, Kene. Iki rono nggone sapa? nggonmu, Iki rono nggone sapa? nggonku, Lah pengrawit iki melu nggone sapa? nggonmu. Lah iya kok sapa? Tapi tukang sone melu nggonku patenono kabeh. Ah, bosok kowe. Apa gilir kabeh. Apa kabel gedene kesetrum kabeh. Piye? Baleni neh. Iki budek kowe. Pengrawit nggone sapa? Nggonmu. Kan munggo ora ngendangi kowe. Lah iya. Terus Lah saiki ora ana sone apa muni? ora apa-apa aku ora geson. Lah, bukannya aku nyapo kok kono kok. Lah jaremu aku ora oleh geson. Oh iya lali aku. Weh ben bawa ben bisu besok. Ayo panggape nak kene kok ya. Kalau tepuk tangan tuh orang sawerane kene meneng. Hidup wong lanang. Ora nek wong lanang wong wedok madang apa ya. Duit buntal apa kok ya? Aduh asisten. Junger balik sik kowe. Alah kepet. Lah wong saweran iki didum karo kuluk iki kok. Ya asisten apa? Ah kok mancik lemahku kowe. Hei. Alah. Lah kene iki menenge nek nyatane kok. Wong duit ora enek wong blusuk. Oh, duit dompet lu keri ngono. Ayo mulu. Lanang kok icah-icih. Weh kanca ora? Kowe lek kanca aku aja mikir duit. Balik ya, Bah. Tak balik sik. Ora. Setrum genset solare 200 kok 50 iki opo lho. Lah lek gur 50 ae mbok uyu apa empan. Tapi nuwun sewu sedaya niku lak diitung sangka keikhlasan alhamdulillah kula niku karo kakangku ngene iki rak padha andum rejeki. Ora ketang 50 lak ya sing penting kena gitu ku jamu kok. Ya kok Lah kok dase kok nambah aku wong kancaku. Iki kanca malah njuk duit aku. Wes tampane setrummu. Ora apa lho. Ya tak empakne nek nggonku ya empakno dhewe. Iki kan ngene maksud iki ngene lho maksud iki ekonomi semakin melemah. Lah iya. Aduh iki sing sambat. Alah. Gone sapa to? Yo lali ya. Dadi iki ada ngene lho, Cak. Kok pas kowe kesel. Kowe pengen rene? Ya. Bayar sik ning aku. Loh. Nah nek ngene oleh kowe rene. Gawe iki ya oleh iki. Kok balekno. Swidak. Masa tuan rumahnya ora gemuk. Swidak, ya kan tak paruh karo rombong aku to kok. Oh. Pak Mohan ngapunten niku pun min 80 niku wau. Pundi? Oh niku. Apa ro kok? Wayahmu. Yo.